Orang metu-metu bang ya. Oh, ayo bos. Seket mau are. Wah, lagi kadang pedus sih. Oh, apa bos? Lah kuwi. Alah, oi. Lang mati apa priwe kowe? Oleh piro to ya bos? Alah sithik banget ya atus-atusan ngene. Lah marai suaramu elek ra kaya biasane kok ah. Lah yo ngono ngombe ket maisuk to yo kon nyanyi terus bahaya yo suaraku yo male-male to ya bos. Oh, tadi kowe ngelak pengen sing seger-seger. Oh, oi bos. Kemon melo aku, yo. Asik. Cok, ora adi. Oh, bos. Kene lo. Permisi. Sapurane Mas, nek ngame dina Rebo e. Weh, kene ora tuku ora ngamen deh, bos. Ngelak epon aku ya bos. Oh, alah sepurane Mas arek tuku ya. Nang kene minumannya sing spesial apa, Bos? Di kedai DJ Van Java, di sini menyediakan aneka minuman segar, harga ramah, rasa mewah. Pokok men seperti yang di kafe-kafe itu loh. Monggo, unjukannya spesial niki loh. Oh iya, makasih. Wow. Cus banget iki bos. Wah, Biah, kowe ora tau ngombe minuman ngene iki piye kampungan banget sih ya. lah yo lulus to ya bos. Lah koyo temen kok kene ya bos. Kowe udah cemedel goblok. Iki boba ki, kenyil-kenyil ki manis. Oh, oi bos, tak kira tandil e. Cemedel gudun wamblek kuwi. Pira, Bos? Loro 18.000 bos. Ayo nek 18.000 ya murah cah loro to, wetenge warak e. Murah epon to ya bos. Ditenek ya, Bos? Ya wis duitnya kayak kono wae. Aku gak repot. Lah iki piro iki? Koyo era ana 18.000 e. Aduh, rugi.